Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dino iki kita arep sinau babagan aksara, tembung, lan ukara. Anak-anak, hari ini kita akan belajar tentang huruf, kata, dan kalimat. Sakdurunge sinau, ayo kita wiwiti maca basmalah. Sebelum belajar, ayo kita mulai dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Materi diwiwiti saka aksara. Materi diawali dari huruf. Aksara ing basa Indonesia diarani huruf. Aksara diwiwiti saka A nganti Z. Huruf diawali dari A sampai Z. Tembung. Tembung ing basa Indonesia diarani kata. Tuladane tembung sepatu. Tembung sepatu saka aksara S, E, P, A, T, U. Contohnya yaitu kata sepatu. Kata sepatu berasal dari huruf S, E, P, A, T, U. Kembang. Tembung kembang saka aksara K, E, M, B, A, N, G. Kata kembang berasal dari huruf K, E, M, B, A, N, G. Ukara. Ukara ing basa Indonesia diarani kalimat. Ukara yaiku rerangkening saka sawetara tembung. Kalimat adalah rangkaian dari beberapa kata. Tulodo. Contoh: ibu tindak pasar. Ibu pergi ke pasar. Kasusun saka tembung ibu tindak pasar. Hansa dolanan boneka. Hansa bermain boneka. Kasusun saka tembung Hansa dolanan boneka. Alhamdulillah, sinau kita dino iki wes mari. Alhamdulillah, belajar kita hari ini sudah selesai. Ayo bareng-bareng maca hamdalah. Ayo bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.